Wah, nang mana tarik ngut. Enggak pusing pusing. Arek kapan le arep ngrang anu kowe? Jan kan. Iwan betot. Yo. Ayo dalam hari mumpung itu wah ngopi dikit wah parkirnya ngendi iki wae gini wae. Nuwun, Bu. Ini pesen teh panas. Nggih, nas gito. Napa Pak niku, Pak? Lagi klitian iki. Nek napa? Panen napa niki? Napa? Panen napa? Panen lho. Mbak, susu putih. Nang omahe ora tau nusuhe. Sadirono? Angirat kono arep banget. Arep apa? Arep kene. Wong mlayu-mlayu. Batono golek sing ngat baru kleru jaler. Wah, nek kowe arep ya ana ngono aku nang kandang sapi ning. Ayo ku mah kleru luar. Ya kena kok. Niki. Nggih. Wah, ini mana ya sehat dong? Wah, Ger ngluwi ngomah. wah, ayo, kisah nyok, Ayo ilok-iloke kok. wajiban ya. Lek ngombe susu ki nang kene le mbayangke ndek ngomah. Aku menyiki ya, ora doyan ya, amis e poang ki. Poang apa susu nang ngono. Ger mangan-mangan reng. Wes aku. Weh. Radoyan mangan apa kowe mah? Tas madang iki mau. Nek kowe radoyan mangan iki mah dadak mampir. Delongka sesuk yuk masjid ana mak gredek ngono wae nyiarke. Jam iki iki. Nah, disiarke rak yo. Wah, pekok omonganmu iki. Dungane elek. Ora ndongake. Nak kon memangan ben sehat. Gue kayak ngarit-ngarit. Situ ngarit nanti, Neng. Lon-lon kae. Golek gon. Ya, engko wae. Engko apa saiki? Dilong karung tae kita. Ayo dintekke kok. Kene ana kamar mandi ora ya, Reng? Ku takon bakule. Ya. Apa dicelesepke nang anu? Non kalonjono wae ku ya. Biasane nang Dinteni kono ya, Reng. Tak nguyah sik engko bareng le nang ngarit.
Hari kene wae karo ndelik mbok tontonan gareng malah ndamuk gareng aku kok. Oh, ora ndek duit kok ngajak nang warung. Tak langgen lah. Saiki wonge mampus iki paling jamuk wong. Dadi kapok pisan-pisan. Wah, bakung mana ndi ya? Mau jadi bakong ya, ora nggon duit ya jare mbayari. Waduh. Ngarit e. Eh. Arek sing nggon duit niku bakong ya kuwi nganu e. Mbayar iki kono ya malah aku tinggal mlayu iki. Anjur pripun, Pak? Utang sithik mawon nggih. Besok lo mangke kula mriki malih kula bayaran. Kok utang pripun? Mengke njur kula pripun nek jenengan ke utang. Nggih. Nggih intine pokoke jenengan, Pak, sing tanggung jawab wong ning wau perintahe jenengan to pokoke. Jenengan sing tanggung jawab bayari. Oh, nggih mangke kula terima nggih. Mantuk riyen mendhet. Tak kurang ajar ya, jangan warung ya, mambubut lunga. Dan memang sore ya dulu. Oh, nggih, nek ngampun ngapusi lho, Pak. Nek dak nek kula rugi. Cedak ini. Oh, nggih. Nggih, mboten napa-napa. Nggih. Nek jenengan sauri. Nyuwun ngapunten matur nuwun nggih. Nggih. Wah, ya apa iki? Ya iki. Ya ora sutule goleki. Nanti wong ora Aman wudhu. Wow. Aku sing wong awon bayari. Ah, kowe ndek ta ora kowe? Wah, ora aku bawamu buakune. Arek Ngene. arek kapan le arep nyerang anu kowe? Kowe iki jan kaya. Itu jatuh kowe. Wong ngapusi ora aku duit ora apa-apa. Aku yo ora nggo duit aku ki mau ki. Wow. Aku duit gak mampir warung. Isi to ngarit ngulon ora? Ayo sithik ya. Ya yo iki nyepen yo. Aku wadahku non motor wadahku. Mono ki lupakan apa? Ah iki lho. Buru kok ngono ra doyan. Yo ngarit ngulon yo. Hah? Mbane kowe kesuwen aku mentok amok. Nek ra kowe kenal tak buat. Ayo reng, jalan ngarit kok. Ngarit ngulon kae wae wah bagorku mah ngoncor jok e.
Dua ke. Sakit. Ketemu cici. Penyakit ya, Bos. Wah, hilang nih, Bang. Wah, itu apa? Hewan betet ini. Hewan betet. Yo. Oh, enggak pengen enggak makan kemarin. Iya. Reng gua di apa ke? Bakar. Bakar kok digoreng wae marut ngono. Ya manut wong wis besok ngono. Tanya terus deh. Ayo terus karo Dadi. Wah, kowe ambune kok belane. wah, kuwi patu kebalan. Ah, kurang masuk blesek ya aku. Sekarang ini kepengene nublok kuwi rata nublok. Wis apa nublok kok. Omah ya isih kok terang yo pinak. Iya. Ora. Oh. Rih matane. Turunan beras ora reng. Alah, baru tanggung sapa ngono bapak. Iya. Iya wes. Matane sithik kok. Yo, matane. Kene iki yo le matane yo reng. Oh, matane reng. Kowe wis kebelan kok. Ah, reng. Yo, Awake kok ngono kaya bos. ayo ke atus. Ayo mesti kok ora enak iki. Ora bang iki. Oh iya. Ora gede lho. Itu ya. Wah, kalah aku. Aduh.